Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Seromonya. Ya. Kali ini ya guys, mau berangkat buah neng Purwodadi permisa. Mbak Lipah ngambilnya rasalin nganu di ini tinggal sedelok jadi ini aku tak guna guys gue man wadah wis tekan kono aduh saline dan iya bawaan kita dan iki aku iki aku apa tak nganu omong mak isik guys ayo dan saya aku tak uji ciri esis itu iki nganu mak ya gue tunggu saja nih iki 1000 engko hani nek njaluk duwe. Kon kok omae ya kok. Aku gelem kuwi napa? Terus iki engko nek bayar Shopee dinggoe. Yo iki 150 susu. Opae sing bayar Shopee ndi? Iki susu iki mak iki. Gak bahaya ta? Gak, duit kok bahaya kok nggo ning warung. Entek nomor. Engko kok nek Pak Shopee COD bayar gak duwe ndelok. Ya nge kesah, Pak. Ngono lah aku. Yo ora iso, sendeng omah sing diseneni. Jeneng mawon nek mriki paleh ngono aku engko. Gak bahaya ta? Ya diseneni. Kok kok mas. Lah iki. Lah rambut dipamiti ngono lah engko aku kok. Dosa ya permisa, delok. Gak, dosa ngono ndi. Oh, alah. Wes guys iki tak tatone sik berase tak gak ning motor. Salim dulu. Penak yo. Wong sing ape lunga kok nyangon di sini omah. Ese dene. Jane iki sing ning omah nyangon es batu cek iki. Yo, bakule iki es batu kok didol. Lho aku malah seneng es batu kok yo. Jane sing kuwi. Kok tak perlu dadi jek iki santai. Kok jane sapa kelak ke tekan dong tuban wis anu kok panas kok ngene. Dene 1000. Iki nyanu. Apa? Apa? Sing ape lunga malah sing nyangoni sing omah. Heh. Ya ora nang omah ora ndek dhuwit ora bener disangoni. Oh. Oh nggo marang bakso Pak, ngono iku Mbak Mama Pak, Mbak Ni. Alang pira? Wes ayo. Jaketem di jaketem nang dianu wes aku berangkat dulu. Dadah. Apa? Oke. Kuwi lho ndek dianu. Bocah. Kon nganggo pake kena. Lah pringe sapa? Lah kuwi gek enek teh anune, gendirone. Gendirone Kathleen shot, guys. Kok masuk? Sing dubu-bubu iki lho. Lah iya. Dene api iki. Anak. Bendera kabar, siap. Kabar. Bendera siap. Piye? Apa? Nah. Apa? Saiki, Mas. Ya. Udah coba. Udah coba. Coba apa bendera kene? Eh, mati lho, telung dina lho ya. Gak dikei mangan lho. Nek mati aku moh lho ya, tanggung jawab. Ben. Ben, kita ini mati. Kita ini mati moh tanggung jawab, Ben. Guys, guys, kok wong peminggat permisa. Nek guri ya. Nek bidang teratur. Nek mulai itu. Pik gundung ngosek, lawangnya tak sogok eh. Kuncinya dik? Hah? Kunci omah. Oke guys, kita berangkat dulu ya. Bim, kalau mau selesai oleh Sayyidina Muhammad balik. Lewat gitu lah ya, dalannya apa? Kena dik? Kena dik, tak cetek nih sih. Ada lah ya, terang anu. Kunci. Duh yuk gak bisa ya bos. Iki lo mah tak kunci nih sih. Kayak wong minggat. Udah deh, Mak. Jangan nangis dong. Lah kuwi. Wis. Wis borong ya? Oh, lah gedak. Wis, kita pulang. Kita berangkat dulu, oke. Gek tekan randu wis leren. Ya nyo. Ono kok dijak budal kok nganu, guys. Iya nyo. Jak budal men ko sorang ko sore tekan kono ae. Alung pendang ning kene ae tak tinggal mulai tak pa lung mulen nae yo yo. Ya ya ya. Ono ku ate kok. Oh ya, aku ra wedi. Ku kira mulai dhewe ra lali yo. Panik gak yo. Ini broto. Dang mulai tinggal. Kene ding kok. Apa cekat ka lho ibu-ibu bu nunut bu gitu. Mau tak ajak budal
Tak ajak budal lawan ki guys tekan kono ge rapi. Santai, santai. Oh, lah kan rokan dadak. Piye lho? Nah. Wah, nang ku kowe sing tuku e. Mana lho? Kalau sik lere de kono. Aslinya enak yo nyo yo, omong tok yo nyo. Ayo mentok. Dang eh, saya tetel dang. Mas ayo. Tunggungan. Enak gula. Acam, enak es takut kari, takutnya. Plastiknya buat buat, ini lo plastiknya. Enggak eh. Pes pemirsa, kita mau melanjutkan perjalanan dulu. Okay. Kau tekan kono tik, lanjut lagi. Walah guys, lo, nih lapangan dia kita nih. Keraji pemirsa, lo guys, lomba lomba sepak bola, ngeri. Bukan gendong. Kalau guys ramai sekali, saya bilang yuk wahi. Eh, saya kita langsung aja. Lo kido kan bang? Tapi simpang lima senggol dong bos. Ngeri, lari-lari perbisa. Lari. Mbak laragapnya nyong. Kita sampai sini jam 5 lebih guys. Mana api sore? Ayu-ayu gitu loh. Saya olahraga, ayu-ayu kan bisa. Iya, simpang lima. Kayak Rana di Solo, guys. Solo juga. Tak lewat tak dulu, mas-mas. Halo, mas. Halo. Kenal aja enggak? Ya, wes, enggak masalah ya, Nyo. Iya, wangi enak sih. Ini malah senang ya, Pak. Oh, ini lho, Pak. Kota. Tempat sini. Jelokas, tegak. Rumah. Baik, lari-lari. Ika, luat kota. Yes. Pak, saya gue, piye. Saya di rumah, gak wani ya, tak. Oh, retarit. Jadi, madam, ya, segitu. Retarit. Ayo, ada gage. Omae. Ayo, guys. Gawa, Dik. Basah. Gawa tase. Oh, gue berasa gitu. Tase. Hel, rada gage. Gak ada gage. Ya, Dik, wis sing gawa kene. Ya wis, Sang. Eh. Ayo. Ayo wong pe minggat. Ya. Aku tak senyoting lagi piye. Ya, sik. Ayo. Kalau nih, apa nih? Saya. Saya. Guys ngapain? Yuk, kau ngarep? Saya. Kau ngarep, guys. Kau ngarep. Aku bakal lah, kalian cek. Bakal kita. Lo penerima tamu. Dari. Kita bisa, Mas Yoyo. Kue, kue senyate. Kali dance. Ayo. Ya. Ayo. Rono sik. Ya iya. Kok piye lah sing sunat ndi? Sing tukang sunat. Eh, layangan malah sunat. Nah. Eh, Jun. Jun. Ayo. Ayo. Anak wong ya aku wis. Kene aku wae. Jo kowe ya. Iki lho Pinu. Nyo, kowe sing kene. Cul, cul. Mbah, sing di omah tak kon mateni, gak nganu, tak seneni. Lah iki ngevlog nggih, iki malah kok seneni. Nggih, kersane, Mbah. Hai, Kak. Halo, Dek. Kalau Mbak Lila dulu. Baik, Pak. Dalam. Halo, guys. Halo, guys. Kalau Bu Mbak Lila permisa, dulu lah. Halo, Mbak Lila mau. Mbak Sri. Baik, Pak. Mbakku.
tapi ruwa ya Allah, dia bodoh aku gak rono guys. Mau batin mesti mbak? Mau batin? Ya, orang tak batin, tak lahirnya kan mbak kasih. Sebenarnya cepu biasa nih. Ya, sotenya ya? Salah apa dokter ya? Ya Allah, kareng pari. Mas ini steak ya, Ki. Ini sunat guys. Cung! Pokoknya jam terlalu udah. Dedepur. Oke, titik Kak. Mau. Mau aku nyoh coteng. Walah. Duh, kok disangoni monyo mah? Ma. Go mulih nyoh, penak leh. Ya, oke, Bro. Duh, kopi rek, aduh hajur iki, kopi rek, guys. Ning kene yo. Sik, kakno sik lampune. Mbak ki kami namin. Habis apa? Habis magrib. Sik, kenak ae. Gil. Kami namin, guys. Ya Allah. Sai mari ora, Mbak. Ya wong kasar kok mari mangi soto. Ye! Wong denane klub pemirsa, kok karang jae ora gelem mampir. Komen ke Mbak Anu. Mbak sapa? Hani kerja. Mbak Jakarta ku lho, Mbak. Padahal ngetan sih iki. Tak didong jajane pemirsa. Sesa ya Mbak pergi. Melu oleh nomaku. Dino sunat di mana? Sunat teh nang kelas piro lho? Kelas 4, Bos. Ya anake rokan apa rokan dhewe sunat tadi. Mbak luar biasa. Sunat yo tak kon rono Mbak Sunina. Mbak Sri yo Mbak yo. Omongan aku. Mbak Sri itu kesopo enggak udah sopo. Lemor wae selomong. Ayo klo lo jadi sejat iki. Sing dhewe yo. Sing dhewe guys. Iki sejane. Ini tak buka ya. Mbak, golek duit, Mbak. Amin. Ki paling wong kene iki ya krungu suaraku paling batine astagfirullah. Nanti koyo kambreng. Wong kene iki meneng-meneng guys. Tapi ini putih, ketan putih. Gak dijinggo. Nek kono kan dijinggo. Cuma ya. Dek, kok gak jajal iki? Sini. Hei. Ora gelem Jun. Nggih Jun. Guru kenang sih. Kok lileh. Ya Allah, tapene manis koyo aku. Eli. Bu, apa SFP guyu-guyu ta? Ki SFP ki. Njaluk mangan kae. Mbak Septi, iki lho pina njaluk mangan mesti njaluk. Iki dia bergerak jalan. Ini layang kalau cahayu ya. Iya sih, halo, alam Salisa. Baik, be mantu baik. Nama dia. Tak mampir kono ra kaki dhuwur. Nggih, nggih. Dhuwure ta. Sasa. Iki dhuwure Mbak. Ana wis ah. Dodean jenengan teh mantu iki. Ora enak. Lila yo pulang. Aku pulang dulu nanti terus dipake yo, guys. Saya permisi. Hey, aku kemarin ada miss. Nah. Balik ya. Iki ya. Tenang. Lila. Jasa saling pino ora gelem. Ndak yo. Oh, lali yo, Bu yo. Ila yo ngopi bareng bareng nek teh ho. Kalau. Kalau, Bu. Ambakku kurwe. Jerene Bu sapa yo? Bu Astri. Sisuk bergerak jalan langsung diet.
enak ya? Karo kono enak kene yo. Oh, lah gak nek aku manis kono. Gak ae. Mas dan tutup nyong. Wis oke dan hari ini perjalanan nyumbang nang kene dik. Nyumbang nang kene dik. Nek nang kene jangan lupa dan like comment dan subscribe channel ini. Ikan kita sekian terus kejadian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dadah. Dadah.